coco wanyo malang pupunyo gangsir wanyo malang pupunyo gangsir suarane ati yo simo baro iso kancing ana ing arepat kepanasan munggah kayuangan jogring saloko ya kayangan Suralaya iki dina aku kudu munggah menyang Bali Manik Mercapundha ngadhep ana ngarsaning bapakku Bathara Guru sisan kor kenjono jati apaya dina iki aku kudu keleksanan sing dadi gegayuhanku tak entasaken sangka ing kawah tangan Bapakku Pandu anakmu Bratasena sing bakal sumusul bapakku ngentasake sangka ing pidananing dewa munggah ana ing kraton swarga bapakku awarku Dara kancik wonten paring ngrepat kepanasan badhe minggah ing madyaning Bali Manik Marcapundha Kocapa Werkudara ing riku analintani lawan sela mertangkep cingkala bala ukana ingkang datang rami dados Dio ing Suralaya ayo mercoba aja munggah kayuan wah iki ditang ayo mercoba aja munggah kayuangan wah iya Kang balekno Kang dhisik didelok catetane dhisik iya delok catetane nek ana ya diterusno nek gak ana ya dibalekno iki apa sing jaga anane lawang sela mertangkep iya aku sing jaga lawang sela mertangkep kene cingkala bala aku bala ukata sing jaga lawang sela mertangkep bola kon kate namdi dita bukaan lawang sela mertangkep aku tak mlebu Bali Manik Mercapundha lah tak delok daftare gak ono gon lak seno gon lak Werkudara daftare kon gak ono Werkudara durung oleh timbalaning dewa gua kenek kon pisan-pisan munggah kayuangan ora kena kanan sirane munggah kayuangan mergo durung oleh timbalan yen wis oleh timbalaning dewa ya kena munggah Suralaya
Ngertenono Munggah Suralaya iku ateges wani mati. Surawani raya mati mulane yen durung ana timbalaning dewa gak kena pisan-pisan titah Munggah Suralaya. Prasasat titah iku yen Munggah Suralaya karepe dhewe padha karo lampu stiri. Nek gak ana daftare kene tak tulisi. Lho kok tak tulisi? Nek ana daftare gak iso. Nek ana kene gak ana ya gak ana, aja nganti kon sing nulis aku ae gak wani kok. Nek kon gak wani aku sing wani. Tak tulisi. Tak jenengane jenengku ben aku binukakaken Lawang Sewu Mertangkep. Bali aja mbok terus nongkonmu wajud gak gelem buka suntep buku Pancanaka brodol wadukmu. Wah, Mertangkep dibuka dhewe karo Sena. Lah iya saiki kok wis ana ing Walimanik Marcakuda. Ayo ditututi. Bapakku Kaneka Putra. Kanan kita gawe gonjing ingkang lanang. Kanan kita kok gawe goncang ingkang juangan. Iya, tak niati tak kajati. Krana aku wis bosen ngrasakno urip. Karana aku ora iso gandeng kelawan kamulyaning jeneng wong tuwa. Kanan kita ora kena kang kaya ngono. Jeneng kita isih dibutuhaken kelawan sekeng para kadang-kadang kita kelawan uga para warga santana kang ana ing panguwasaning si Werkudara. Kang kabeh kudu mung ana ing Raja Negara Ngamarta.
Lan durung ditiwancine kananing Werkudara tumeka ing pati bising mati kok dadak kandha yen boten urip. Percuma aku urip yen aku ora ngerteni jeneng wong tuaku kang ketok melok swargane. Aku mengkono ana urip ana gumelaring donya. Mari sono ananing kamulyan kabiyen bapakku nampa hukuman ana ing kawandhet manik luka tak rasa. Aku gak iso ngrasakno jejering uripku kang nyander ananing bebungah, gak iso ngrasakno jeneng urip sing kinanti ananing katentreman. Werkudara ana waran. Jeneng kita kudu balik. Aku mau balik. Iki dina durung titiwancine kita munggah kayuwangan. Durung titiwancine kanan kita nampa timbalaning dewa. Wayahno. Aja kate gak diwayahno, wayahno. Dina iki aku wis tekad, wis niat kudu kanthi ing titiwancining Werkudara ya Bratasena dumadi ana ing Kahyangan Surawaya. Werkudara aja wala-wali gawe gonjinging para dewa, gawe goncanging Kahyangan Surawaya. Kanan kita kudu balik besok yang wis titiwancine kanan kita munggah Kahyangan bakal katimbalan jeneng dewa. Aku ngarep wis kondo. Aja kadek ngenteni besok aku diwayahno. Saiki wayahno. Ora bisa. Nek gak iso isone ana ndi? Isone ya ora bisa. Nek ditetepno gak bisa gak mumet gumelaring donya. Donya loro isine netepi sadat kelima loro syariat rekod hakikat lan makrifat. Ana iso ya ana gak iso. Ana gak iso kudu ana iso. Kanan kita bisa munggah Kahyangan Surawaya ning durung titiwancine. Wancine besok yen wis nampa kodrating jeneng dewa. Aku wis kandha. Aja kate ngenteni besok saiki aku wayahno. Yai guru kados pundi mangge-mangge riyin Kakang arep sawalawis. Kebenaran bapakku Bathara Guru kang mudhun ngarsati. Aku jaluk bukakno kaswarganing wong tuaku. Werkudara arek sawetara. Werkudara arek. Iya. Yayi kados pundi Yayi? Kakang Werkudara kedadipun bajut wonten kawandhet manik hukum. Menawi Werkudara teksih bebukuk napa waton. Werkudara. Iya bapakku. Kanan kita kudu nampa paukumaning dewa kawandhet ana ing kawandhet manik luka karana kanan kita. Kang meksa jaluk timbalan saka jeneng dewa. Yen ngono aja kate ngenteni besok saiki aku ndang banjuten ana ing kawandhet manik luka. Tos pundi Yayi? Inggih ngerantos menawi sampun titiwancine. Yen ngenteni yen wis titiwancine. Saiki wayahno. Gak kate ngenteni besok ngenteni apa saiki kudu diwayahno. Dorong titiwancine nek ngono tak jegur-jegurane dhewe.
dadi papan kanggo ngopong jejering titah sing tumindak dosa. Yen ngono bapakku Pandhawana kene mbok menawa. Muga aku jegur kawah ndut manik lupa iso ketemu kelawan bapakku Pandu. Bapakku Pandu yen pancen tak ana ing kawah tak entas sangka ing paukumaning dewa tak unggahno ana ing swargamu bapakku. Bratasena endel saknalika niati ngenengaken nggih ngenengaken salat rawa ngenengaken tuhuning cipta anyawang ananing kawah ndut manik luka daya-daya ben jeguri sasat Werkudara kaya datang nampa paukuman Bapak Pisan. Duduk panasi cara wong digodhog duduk panasi tapi bareng tak jeguri kok gak krasa panas babar pisan. Gak beda aku ana ing alam padang kelawan ana ing jroning kawah. Tak ubut ngalor tak ubut ngidul bapakku Pandu gurung tak temokno. Aduh Raden panas Raden. Matur tulung Raden panas Raden. Sapa iki? Pandu Raden. Katrim Raden. Wah wong tuaku kene manci tanganku tak entas sapa awak bapak. Aku gelem mentas tapi yen wis ketok melok bapakku Pandu lan Prabu Kumadrim disuwarkakno. Iya. Kanan wong tuwa kita di dunungake ana ing swarga sing lampit 5. Karya slamet jagat nyekseni.
bapakku dene ngopo? Wong tuaku wis katon swargane. Kanan kita bali menyang ayo ngerja pondok. Ah, Namarta kontrang kantri. Karya slamet pangestu bapakku. Pangestu. Sing tak goleki Werkudara. Ah, kon sapa? Pendhita Tirta Kedasar Begawan Maruta Dewa. Maruta Dewa ora sisip. Nek ngono bener kandhaning dulur-dulurku. Lamun to Ngamarta kontreng kantri dikebak dening pendhita saka Tirta Kedasar. Gak liya Begawan Maruta Dewa karo murid-muride pancen bener. Muridku Krida Manggala sing tak ajak bakananing Werkudara. Aku mung apus krama blaka lamun to pertapanku kena wahaya. Ning kabehku tak nggo sarana bisane aku ngikut kalaning Werkudara. Ah, iki dina bakal cocok karo dosamu dhewe. Suntep kuku Pancanaka brodol wadukmu kon pendhita sing murang tata suka nggawe kapitunaning liyan. Kelakon Werkudara tak nggo bandang. Maruta Dewa boten besok naptani kapesan dasar titiwancine mungkasi besar sinodap kuku Pancanaka dening Werkudara ical wandane Begawan Maruta Dewa awidan banyu kawah kawah sena nalika lair sakalang kandungan melabari banyu kawah dados sumber makmuring negari Ngamarta. Kok gawe mati nek gak trimo cacahan kekuatane Werkudara sing betno watu kumlasa sumbir wandaku. Oh, kocapa sang serabat Krida Manggala sinebetaken Bantala dening Werkudara ical wandane awidal sederek ingkang lair sareng sedinten kadang ari-ari rinengga awonten ing alam alus dados taiwanane Werkudara dalah pengilinging Werkudara ugi dados subur makmuring raja tentreming negari. Werkudara bab karya slamet kataku napa
pun kakang ngerti Adi, si Adi munggah Suralaya ya. Iya. Si Adi kelakon nyuwargakno Paman Pandu ya guru sira sejati ya wong tuwa sira. Iya kakakku. Werkudara ana wareng. Yen wis lakon sing kaya ngene Adi, tetep eling ben eling kanane Adi Bratasena marang Paman Pandu. Najan wis ana ing kraton swarga isih mundi dongane jeneng anak. Maneh-maneh anak lanang kaya dene Adi Werkudara. Mula bukane sangka iku aja lali si Adi ngene kirim donga. Wis ana sesebutan wa mahalana wa masabahna wa mastaqbarna wa masolaina ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ono kakang. Heeh. Dadi si Adi kudu tebok anane donga apa kuwi wiritan apa kuwi tahlil lan liya-liyane kanggo kirim marang wong tuane si Adi supaya sampurna ana ing gumelaring alam akhir ya swarganing Gusti. Bapak kakakku ya yen kaya ngono aku eling ben eling. Muga ora ana pedhot-pedhot anggonku kirim donga marang jeneng wong tuwa kanggo kasampurnaning urip ana ing alam jati ya swarga jati swargane Gusti kamurping dumadi. Werkudara ana warang. Lah kanan rerekuh ngamarta mangi wujudaning saka dulurku sing lair bareng sedina sing diarani Kakang Kawah Aji Ari-ari. Separone iku sing nuruti panyuwun mayungi lapan durung sabawa dening kekarepanku. Ning nyatane si Aji budal Kaliwangan kok dulur para sing lair bareng sedina kuwi ana ing Ngamarta. Mbok menawa jaga Kaliwangan Ngamarta karaku. Nyatane bareng aku wis balik teko Kaliwangan Kanjeng Ngamarta maneh. Dulur-dulurku sing lair bareng sedina iku balik marang alame manunggal ana ing alame ing gunung aweh weruh marang adikmu Werkudara. Dadi tandane si Adi sing rumangsa diayomi karo sedulure iki mau. Iya kakakku. Ya syukur bagi Werkudara yen ngono satindak lakune si Adi saben apa kang dadi tingkah pola-pola. Aja lali marang sedulur papat lima panter dulur para sing lair bareng sedina ya iki. Lan kabeh ku mau sing ngrewangi ulah nuruti ing kersa durung sabawa mayungi lakune si Adi. Melu nyuwun dumateng asmane kang karya jagat supaya sing dadi panyuwune si Adi dikabulake. Lan uga bebungah saka kang karya jagat iku mengko bisa sumrambah marang sapa wae sing didongakaken Adisena. Iya kakakku, saiki ayu dianakno pesta Raja Mina. Kanthi kandha swarganing Bapakku Pandu tentreming negara Ngamarta. Yai Kuntadewa Adi Bratasena sampun kondur monggo dipun wontenaken pesta Raja Mina Yai.
pancinya jangan konotok dodane wetan. Sampun paripurna kandha mandheng warga dadosaken tumur ning swargi mandhap. Dadosaken keselamatanipun sederek Muhammad Khairi sakeluarga anggenipun kagungan hajat. Kinebehaken singkalan iki nelakaken rejekine pinaringan lancar napa sing dados gegayuhane. Pinaringana berkahipun Gusti ingkang akarya jagat manggih rayi wilujeng slamet. Slamet sederek Muhammad Khairi sakeluarga. Tumurun rezeki dhateng sederek Muhammad Khairi sakeluarga. Nggih tumurun rezeki dhateng putra ingkang dipun kitanaken dados putra ingkang saleh. Migunanana sumrambah nusa bangsa agami ugi migunani dhumateng sadaya kulawarga. Pinaringan rahayu wilujeng slamet, slamet yudini wadunya wal akhirah. Ugi pinaringana rahayu wilujeng slamet bakti sak keluarganing sadonya. Tumur rezeki dhateng keluarga putra putrinipun Abah Munawi. Tumur rezeki wonten Karang Madusunan dusun Segodo Bancang dadosaken subur makmuring Karang Padesan tentrem ing saben warga masyarakat. Ugi tumur rezeki dhateng Yada Sinoman dalang Marenggana Bingkara Pragondo. Sinaksenan geterwater sinaksenan dinten kelawan pakenan ugi sinaksenan kaki lati ingkang mampu manca pating dusun Segodo. Amarta pinurunan tirta prakondo tancep kayon pindha paripurna purna